yen di wonge. Maning wis jebol iki yen. Ya wis. Paling ngeboran, mamae Kenzo, mamae.
piye Paki ngomong apa? Nek kamu dong ewu, mimine Paki, mimine Paki sayang, mimine Paki, mimine Paki, mimine Paki, mimine Paki, mimine Paki, mimine Paki terus, mimine majikan, mimine Paki tebak asik. Kon langsing panjene sun lagi seneng uripe mimine Paki mimine Kenzo Mama Elisa Bos Bandung wong babadan telu ayai ani masih kurang.